Pardri Semanggih Muriwarat Din Widiwati Dinyo kebareng Jawa Semanggih Perkunjung Tiga Poro Tamu kebareng Nampi Suwani Pada Jeng Chandra kos ke. Oh ayo malah dia enak petok om-om biasanya terus ayo ngekos we. Aduh malah. Nggih menika pripun, Om? Ya, caos panglipur kunjuk pi disepuh meh para rawuh. Iya. Penat beraken menapa? Kok pilih Mbah Kakung ngersakaken lagu menapa? Ngersakaken apa, Kong? Wah, oh, langgaman. Langgaman lho. Asia. Paling orang yang bener kambang. Mbah Kakung. Caping gunung. Mbah Kakung, nyanyi kia mbak, kali pulang gak? Wah, iki. Tombong antu. Mbah Kakung ngelambatan saya, ho? Tiwas meh tak pok-pok lho, mas. Wilu jendalu, Mbah Kakung. Ijeng mas, gih, heh penjendengan badi bowo, kong, gih bawa menawi nek sakit. Kok wis kene? Bowo caping gunung larasipun selindru nopo pelok bah kong? Selindru ngomong tua pelok selindru. Nah selindru, ngomong tua gue wis pelok. Wih ngapain lagi? Pelok nopo pelok? Pelok. Mangga kong? Mangga. Untung-untung rian, lo ngajaran dari ngate kok. Hai, gak senengan lagi. Saben bengi nyawang. Ampun keliru le kong. Konang. Nek meleset dipenerke ya geng. MC ini niki nakal mosok niku. Apa? Aku harus ngomong kotang kayak yen memajang ngamung karo janor kuning. Om piye Kakung kok kewi lek terus nembang iki. Gregele iki mesti jaman nom mesti ya wah ngentek-entekke kembang bae wetan gunung eh kali kali nyepeng itu lho Mbak nek mulai bawa mrene iki digandrung kali nyepeng itu agak citan ngeten lah dadi niku sekitar pacitan saroi rasane tang pikiran pripun iki? Pokoke iya Mas ya. Adem tur ayem. Kosek Mas. Lah aku urung diapak-apak niku, ditemoke dereng lho kok. Ya iya. Ya. Kok malah benakne. Pripun? Wah. Sing tanggap sasmito Mas. Tak kira benakne kok.
langsung ngerogo. Masuk. Panas hujan. Pripun? Pripun, Pak? Lah iya. Milih kok ya milih karo canda. Kok ora karo mboten dikekep ngoten to, Kang? Ora karo niken ya. Kok malah piye iki? Cendek lemu. Cendek lemu. Dhuwur lemu. Nggih. Aku banget iku lemu kabeh. Persindene. Sinene. Lemu. Persindene lemu-lemu. Iki nembe di sawang lemu lho ya. Dereng didemek. Heeh. Biasane iki diplek ngono terus lemu. Panas sutian naling-aling. Capeng gunung miayam. Misoa kong malah miayam puron wolong ewu tambah dumok sindene. Jebulan segaan nanyar iki malah ternyata yo alus lho Mas. Mak pelok. Iya ayam bolong 1000 tambah tembok sindeme. Tak kira bagule bul sindeme. Lah nggih tembok nggon kono yo nanggung. Yen wadon. Sarato. Inumane banyu bene menika dipun anggamaken nggih mangke sragen dandute nusul. Oh nggih dandute engko sing kedua. Ya wis kok dep nyetrum kaki kok nggih. Lah ini masuk kong? Setrumnya mau ndak gereng ya. Ganti berganti ya deh ya. Oh berganti, ya siap dong sih. Duet. Duetnya tau. Tak kira apa. Kejaman berjuang. Rekeningan anak-anak lanang.
Mas. Kula dereng lahir lho niki kok. Lah urung pojomane dicetak kowe. 45, Mbak. Lah nggih. Lah nggih, pripun? 45. Lah nggih. Dadi nek kowe urung pojomane dicetak. Dereng. Kula nembe 13 tahun kok iki. Lah mulo. Ya, monggo Mbah Kakong. Monggo Mas Sengsi, monggo. Nah, Lho Pak dioper meneh. Lumprahe matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun bonusipun nggih kok. Nggih. Pangapunten usule luput. Bilih wonten kang mboten nuju prana, nyuwun pangapunten. Wonten lepat kula paringi pangapunten sedaya warga kesenian. Nggih, sami-sami Mbah Kong kula malah matur nuwun panjenengan.